Itu ada kisah nyata, daerah saya itu ada orang mati bunuh diri. Itu sekitar 12 kilo dari kampung saya. Itu nggak ada orang yang berani nyulat. Gara-gara merasa itu masalah. Akhirnya sing nyolati wong nem alim kabeh. Gara-gara wong alim sing duwe ilmu nih, malah bejo deh. Akhirnya sing nyolati wong nem alim kabeh. Gak janjian ketemu. Karena begini, dulu itu ada cerita, ini rumah tenang. Sama ndak harus ikut saya, kalau berkali-kali. Saya fatwa itu tidak harus Anda ikuti, tapi sama tak duduhno ilmu yang mungkin Anda belum tahu. Jabir bin Abdillah itu sahabat Kanjeng Nabi. Itu dia murid alim alim muridnya Jabir, jadi Muhammad bin Munkadir. Saya itu apal sejarahnya. Misalnya Ibnu Umar punya murid paling alim namanya Nafek. Nafek punya murid paling alim namanya Syihab Az-Zuhri, Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri dia murid paling alim jadi Imam Malik. Imam Malik dia murid paling alim jadi Imam Syafi'i. Kalau Jabir bin Abdullah dia murid paling alim jadi Muhammad bin Munkadir. Nah, Sayyidah Aisyah dia murid jadi Masruq. Angger Abu Hurairah dia murid jadi Abi Soleh. Sama delok teng hadis-hadis angger sedurunge Abu Hurairah rata-rata jenenge Abi Soleh. Nah, sedurunge Aisyah rata-rata Masruq, utawi Urwah. Nah, sedurunge Jabir rata-rata Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir itu kalau ada orang fasik mati itu dia datang nyolati, ngimami. Padahal Muhammad bin Munkadir terkenal wali. Ketika ditanya, bagaimana mungkin Anda orang soleh, bahkan ketua wong soleh nyolati wong fasik? Engkau jadi presiden buruk bahwa orang fasik pun sama dengan orang soleh, podo-podo disolati wong hebat gitu. Padahal aturan fikih kan tidak begitu. Aturan fikih itu kalau ada orang fasik meninggal, itu tetap disuruh nyolati. Tapi yang sholat jangan orang tokohnya, jangan orang topnya. Tapi Muhammad bin Qadir tetap datang, dia nyolati. Di baleni malih ya, dalam fikih kita, misalnya ada orang mati oplosan atau mati utangnya akeh nyaur dan dia mentalnya buruk. Itu dari hampir semua ulama mengatakan sebaiknya tokoh setempat tidak boleh nyolati atau orang soleh topnya setempat tidak boleh nyolati supaya jadi pelajaran zajron. Tapi tetap harus ada yang nyolati karena itu haknya orang muslim kalau mati harus. Tapi kiai topnya tidak boleh. Itu niru hadis Rasulullah ketika ada orang mati punya utang, Nabi kon ngimami ra kersa, kon nyolati ra kersa, tapi Nabi pas kudur muni ngendikan apa? صلوا على صاحبكم. Kowe cung nyolati tapi aku ra usah. Itu masyhur itu hadis ini. Logikanya adalah sederhana. Kalau Nabi ikut nyolati orang oplosan misalnya atau orang fasik, nanti akan jadi presiden buruk. Wah, enak ya, dungane Nabi mesti mandi. Ternyata wong mati oplosan jadi didongakno. Enggak masalah. Kan itu buruk juga. Tapi kalau Nabi tidak nyolati dan tidak menyuruh orang lain nyolati, berarti ada hukum baru, orang muslim yang fasik tidak mendapat hak di itu juga resiko. Resikonya adalah nanti ada ritual baru orang-orang fasik kalau mati berhubung ra ono kiai nyolati, wong liya nyolati, mereka bikin tradisi mengantar kuburannya wong oplosan. Diopeni arak kuburane terus macam-macam. Kok selawatane yo nganggo gaple misalnya, tahlilane nganggo minum-minuman. Tapi baru kayak kiai-kiai Indonesia tuh pinter, wong fasik lah ditahlili. Pikirannya anggap aja ngek ruangane wong main gaple tertutup. Ini jenis darul mafasid muqaddamun. Mergo daerah-daerah sing ora ana tahlilan kok sing mati wong fasik kuwi malah digo gaple tenan. Iki ora urusan bidah-bidahan mata bidah-bidahan lho, ini urusane masing-masing. Artinya misalnya wong fasik mati, sing teko kaya kanca-kancane wong fasik. Kalau kita tradisi kita sudah baik, saya ulang lagi, tradisi kita sudah baik. Wong fasik mati, itu sing nyolati nggih kula, engko sing nahlil ya kancaku kiai. Kalau kita tidak mau, pasti yang nganter ya koncone fasik. Kok diterowong katokan cekak, diterowong nganggo arak, malah ruwet. Mendingan kita ngalahi berprosesi ala Islam. Disebut darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Toh tidak ada kemungkinan masyarakat memahami kita salah. Mergo wong fasik wis dihukum Pangeran, misalnya wah masuk mati kok oplosan. Iku sok ben piye, sok sampai ditiru. Ya seperti itu. Ini ruang tenan ini. Mergo kalau kita tidak datang, engkau terjadi tradisi baru yang susah dikendal. Tapi saya ini kan alhamdulillah, wong fasik lah nak mati itu tetep ngundang kiai. Lho kula nu bolak-balik lho ngakadno masyarakat. Jadi teng kidul desa kula jarak-jarak 5 kilo, 7 kilo dadi desa kula biasa. Jam 09.00 nu anake kon ngakadno kula, jam 12, jam 2 dangdutan. Dangdutan sing serono nu mboten dangdutan biasa. Nggih biasa sing ngundang. Gus, mengke sing ngakadno jenengan, tapi ngapunten mengke sing jam 2 niku mboten kula undang. Acaranya apa? Mengke dangdutan. Ya biasa. Nggih kula teko. Di sebagian kiai ora cocok. Kesannya kita ini bela orang dolim, mentoleransi orang dolim. Ya, tapi tak omongi, lah acara akad kiai ini ra teko, terus mereka punya cara sendiri, cara mengawinkan anak. Gak usah akad. Malah repot kan. Nah, itu makanya cara fikih درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. Cara kaidah malih ما لا يدرك كله لا يترك كله. Kalau tidak bisa ideal, jangan sama sekali. Acara resepsi sudah jelas maksiat karena ada dangdutan. Tapi acara akad religi karena masih ngundang kiai. Kalau yang baik bisa dilakukan, jangan ditinggalkan semua. Semua disebut ما لا يدرك كله لا يترك كله. Kalau tidak bisa semua, jangan sama sekali. Ana wong salat ra iso maca Fatihah, salate rubuh gedang, isane ngono iku kudu tetep salat. Aja pepe salate rasa cara fikih terus gak usah salat. Iku kok ما لا يدرك كله لا يترك كله. Ana wong diutang 4 juta, ra iso nyaur. Tapi nak 1 juta iso nyaur, ya wajib nyaur 1 juta. Aja pepe 4 juta ra iso mergo dhuwit mau 3 juta muni ora. Ndak bisa ما لا يدرك كله لا يترك كله. Eling-eling. Mulane masyhur ning gone kaidah fikih, misalnya wonten tiyang kok tangannya keputus dari sikut. Nah, keputus ke sikut berarti kan mahalul wajib hilang. Karena wajibnya basuh tangan kan sampai sikut, dengan sikut maksudnya. Jebule sikutnya terputus, mau karek bau. Ya cara ulama ya kon basuh. Mergo iku wae kecelok tangan. Kalau nggak ada yang asal, ya yang lainnya di basuh. Mulane cara ulama-ulama misalnya wong ihram wis gundul. Padahal tahalul nyukur rambut. Iku kan disunatno peso diliwatno ning ndase senajan to wis ana napa. Itu memang standar kaidah fikih itu. ما لا يدرك كله لا يترك. Ibnu Abbas itu nak Idul Adha mau nyembelih pitik jauh pitik jago. Ditakoki. Korban kok pitik? Ben. Mergo filosofinya gitu, korban itu ya unta, sapi, wedhus. Tapi kowe nak ra iso wedhus aja terus blas. Misalnya nyembelih pitik atau tuku sapi. Mergo dino Idul Adha iku wis diistilahno Allah يوم أكل وشرب, hari makan-makan. Allah wis kadung ngaramno poso. Wis diharamno poso, jebule keluarga iku mau goreng tempe. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah nek ora kelar wedhus, nggih pitik. Tapi aja niati korban, korban kok pitik. Pokoknya butuhe itu hari sing hari makan. Iku mau kaidah ما لا يدرك كله لا يترك كله. Eling-eling. Ya terus seperti itu. Dalam ya itu tadi. Kalau dia sudah maksiat minum, minum mabuk, jangan sampai maksiat membunuh. Jadi kita menghindari nahi mungkar bukan karena kita takut, tapi kita kita ini orang alim sering tersangka. Pancen wong alim cemen, wedinan. Kene ora wedinan, kene iki wong pinter, paham ya? Paham, kene ora wedinan, kene iki wong pinter. Maksudnya nek ana masalah lebih besar, ya kudu dihen. Tapi nahi mungkar tetap wajib. Kalau itu dalam kendali Anda, wajib melakukan. Misalnya mungkin si DPR kayak perda anti minuman keras. Mungkin kiainya nasihati, pernah sepuhe nasihati. Tentu ada urutan-urutannya seperti itu. Mau kula balik balik tentang Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nak diundang wong fasik mati tetap nyolati. Alasannya ketika ditanya, لماذا تصلي على فلان، وقد كان فاسقا, dia itu fasik sekali. Ini jawabannya ini kulo nangis tenan haru. Jawabannya ngeten, kulo ini apal takbirin. إني أستحي من الله أن يعلم مني أن قدرته تعجز عن أحد من خلقه. Dia hanya jawab seperti itu. Aku nyolati wong fasik, mergo aku isin mbek Pangeran. Isin kuatirku Allah ningali atiku seakan-akan maghfirahnya Allah itu tidak bisa menyentuh anak ini. Maghfirah Allah Ta'ala ku jembar, aku tetap nyifati jembar. Senajan aku gelo mbek wong iki. Iso wae maghfirah Allah jembar ya cukup nggo nyepuro cah iki. Piye jajal? Kula nyolati wong mati oplosan yo gelo tenan, piye wong fasik. Tapi anggere eling, tapi iso wae jadi di sepuro maghfirah Allah Ta'ala ora ngarah kalah mbek wong iki. Ya wis, nyolati mbek gremeng-gremeng wis pokoke nyolati. Kadang misalnya ibu mergo sholihah, kadang bapaknya tiyang soleh. Kita ini kan itu kan sama seperti Rasulullah. Abdullah bin Ubay itu munafik, masyur. Tapi ketika Nabi diaturi anaknya, anaknya santri, soleh, alim. Nabi diaturi nyolati, mergo ngregani sinten? Anak. Ini hidup ini sudah komplek. Kadang wong ku berdua, tapi anak wong soleh. Kadang berdua, mbake wong soleh. Daripada berdua mau minum kan mendingan daripada berdua nganti membu. Tapi kamu jangan mengatakan nahi mungkar tidak wajib, itu salah besar. Nahi mungkar إلى يوم القيامة tetap. Tapi tentu ada seninya, ada tahapannya. Bukan langsung nahi mungkar, kowe dijual tosi, kowe ra iso kerja, anak bojomu terlantar. Ibu ya tangisan, sangka dosa mau mabuk, saiki dosa jotosi kiai. Kan lebih berat bagi keluar. Tapi kita darani fatwa saya seperti ini rasah darani ilmu tunggal. Anda boleh punya rumus ilmu sendiri. Tapi aku yakin gak meyakinkan, mau mesti gak ada perhitungan. Mau alasannya pokok ya apa? Nggak bisa seperti itu. Mulane macam-macam ya. Jadi kalau suwon sing ngaji kula, misalnya ana tangga fasek, penggaweane resepsi ini undang dangdutan, kok akad ngundang kiai, cara aku nak kiai ini ada udur harus datang. Setidaknya dalam akad itu Islam. Berarti misalnya akad Islami skore 10, maksiate ya di ono skore, kan ono hitungannya dhewe-dhewe. Tapi nak kiai ini ra teko, sak akad kriminal kan kriminal dua-duanya. Disebut ما لا يدرك كله، لا يترك كله. Kalau tidak bisa semua, jangan semua perintahnya Allah diting. Mbok sithik-sithik lah dilakoni. Nah, cara kaidah sing gampang apalane ya الميسور لا يسقط بالمعسور. Napa? الميسور لا يسقط بالمعسور. Kowe diutang 4 juta ra iso nyaur mergo dhuwitmu mau 1 juta, ya wajib nyaur sak. Aja kok pepe utangku 4 juta, dhuwitku mau 3 juta, ra usah nyaur wong ora kuat. Wah, ya repot. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه.